Duh Kang Ela, ari kudu jujur mah pepundulan mah ya wis pepundulan. Nonggoni suwen-uwen jarak kokon nonggoni ning sejeroneng gedung jimat. Tapi kaya dene Kakang Elang bang-bang ya durungan ning sejeroneng gedung jimat. Anu dia mah kepikiran ya nu. Ya jelas Kakang. Sebab sedarang durunge Kakang Elang ngomong nu. Ana hal sing arep tak omongaken dadi siraki setungtunge anak piweling. Saking Kakang Elang kayane selalu mikira kenapa sing bakal disampaikan ning Kakang Elang. Kuh kaya konon Kakang ya. Rasakakan penasaran kepentingane sing kaya ngapa sih sing bakal Kakang Elang bang-bang iki diutarakakan kanggo kula lan uga sekeluarga Kakang. No kula dalem kin maya paribasane ka godong gedang wewalean ya. Godong pacrek blak-blakan. Ya pas lan tepat kin mah ana wong wadone ning kono. Ya kabran. Iya, ya mungkin sing aran kesetiaan iki sedulur kabeh najan danu iki pesapon sing biasa kanggo ngraksa ning peninggalan adiluhung ya benda-benda kruhun Cirebon sing disebutaken cagar budaya Cirebon sing dilestariaken kinki tepat karo pengabdiane danu selaku kerabat kraton kasepuan. Iya Kakang. No kula dalem priwen Kang sing dadi pikiran Kakang Elang kaitane karo ku peristiwa pedote dadung tali gong Sukahati. Sukahati. Iya. Dadi kepentingane ana kaitane kelawan pedote. Ya, tali dadung gong Sukahati. Oh, kono. Kon priwen maksude kono ka? Nggih, no. Iya. Uga ya mungkin sing dadi wong wadone danu dhewek supaya weruh. Ya supaya sambung ngomong. Aja sampe mengko disangka omongan gawe-gawe Kakang Elang ki saksine ya sedulur-sedulur sing jemaras ya. Sing bliado lawan lakune Kakang Elang bang-bang. Iya Kang. Kinki mengkene jare wong pinter kene no. Jare wong pintere priwen kono Kang? Jeh. Kinki bakal anak tengara. Bisane dadung tali gong Sukahati pedot. Kinki bakal ana musibah gede. Oh, maka non kuno. Tadi sing diwatiri bareng kin masuk kadangku gampangan sedulur. Iya iya. Banyu laut, laut. Munclak ning daratan, sampai gawe kelem ning daratan. Iya. Ana maning gede ning angin. Amin. Ya bisa ngilangaken benda sing bisa disapu ning gede ning angin. Ya disebutnya peristiwa bencana gede. Barang anu zaman. Oh, wadir kaya kono sebab jare ki jagat ki wis tua. Wis tua. Ya bener. Nah, jare wong pinter, Kang Elang, kin ki jepadan-padane dadung tali gong Sukahati, kin ki bisa kalis bli bakal ketemu karo Blai, kin ki Cirebon kudu ana ruat. Ruat utawa tumbal. Iya. Tumbal ruatan kanggo supaya kalis aja ketemu Blai anak putu Cirebon. Dadi tali dadung gong Sukahati kudu diolesi dipere di karo getih. Oh, konon. Jadi padan-padan rakyat Cirebon ora kenang Blai lantaran pedote tali gong Sukahati kudu ditumbal. Ditumbal. Tumbal mau karo getih. Ya jawatir Kang Elang Bang-bang. Ya. Engko kula danu sing bakal nglorokaken getih ya, ayam cemani ya. Duduk getih ayam no duduk. Getih kebo bule. Duduk getih kebok. Wedhus kendhit pokoke. Duduk getih wedhus. Tuh liku nang nganggo getih apa kono Kang? Padan-padan getih saujare wong pinter sing dijaluki getih manusa. Hah. Getih wong. Kudu karo getih wong. Padan-padan manusa, manusa sing durung jajak umure disebutnya masih jabang. Masih jabang. Masih bayi keliaran. Iya. Sing umure nempet telung dina. Telung dina. Kare wong pinter kuno. Kunku indane bloli diganti kuno Kang. Bisa kunku omongane wong sing dianggep wong sing wis makrifat. Iya. Oh, padan-padan dadung tali gong Sukahati bisa beli nemoni cilakalan Blai
sing dijaluk jaluk getie anak danu nanang mukmin sing kudu kanggo tumpal ning dadung tali gong suka hati. Mengkonon kudu ya terang bae ora. Ya iya wis transparan ten. Ya sampe mengko kedawan-dawan kok kepikiran danune. Punten gak Kang Elang ya, Bambang. Sang Priweno. Ya jare kula danu mas sampean ke aja log guyon. Apa maning kian kawitane kelawan nyawane keturunannya kula mukmin. Iya, bener. Aja lokan guyon mengenai nyawa. Anggepane sok aja dianggap guyonan guyonan ana waktune. Guyonan ana tempate. Kini-kini gedung jimat kini no. Dadi ngomongnya Kakang Elang Bambang kini ora tek gawe-gawe setitik ora tek tambah ora tek luwi. Dadi kini mawis waktune lanu prenekaken anake sira nanang mukmin sing nembe lahir. Madergabab masalah anak mah gampang. Wah ya gampang Kang Elang. Sing penting sirane masih rosa. Iya. Toli masih bisa. Rabine sirane masih lemu. Lemu. Hari anak megawe maning. Sing penting mukmin prenekaken kanggo tumpal tali dadung gong sekati ning gedong jimat. Punten Kang Elang Bambang. Ya no. Sampeyan ki aja gampang nyepelekaken masalah gawe anak. Yang bukti ini wis puluhan tahun bahkan belasan tahun ya. Mukmin jalin hubungan rumah tangga karo tarcih nembeken ing waktu kian diupai keturunan anak, berarti kan jelas ya. Wong gawe anak iku ora gampang. Ana maning contoh wong pengen duwe anak jare ki sing gawe ne mbok ya. Bapane ya, ya, ya. Pengen duwe anak lanang ya. Tempo lahiran wadon ya kecewa, berarti kan jelas ora gampang ya, wong gawe anak gampang kuen, bener. Apa maning kian mukmin anak pertamane danu ya sampai kapan bae bakal tek pertahanaken Kang. C, danu ku mengkonon ngomongnya tu. Aja kaya konon no. Lah, ya sirakan buru dewek. Oh, sekian kerja ngadi ning Cirebon. Oh, yeah. Artine Cirebon ki supaya kalis langka sijin yang masalah nah. Ya danu kudu bisa ngorbanaken. Konon kuno no. Dadi kanggo ngorbanaken anak kesira siji kan pun nyelametaken wong pirang-pirang ku bener-bener tokoh pahlawan sing bakal dikenang ning perjuangane kuno no. Priwen sirane ku punten Kang Elang Bambang. Ya Cang Priwen tokat kula salah. Ya sok ngomong apa Priwen perasane sampean lamun keluargane sampean sing nembe bae dipai keturunan arep dadi korban. Priwen perasane sampean. Ya hari kudu ngomong ukur perasaan mah ya ora nrima kaken. Pada surat kuno. Dome-dome tunggal wadone. Ya iya barang emak kuno. Dadi ya mengkonon. Dadi mbelane dome wong wadon. Ya pada baja perasaan kita jadi oh. Anak. Harap dikorbanakan ya beli gelem. Ya. Kuno ku perasaannya wong wadon. Ya, wadon. Ya iya ningan. Ya aja ngomong ningan. Kima urusannya sejen gini cik. Lamun ning kuno beli gelem ngorbanakan anak mukmin. Apakah bagian Cirebon sedela maning bakal kelibat ning suwijin yang musibah. Banyu sing segara. Lautan muncrak ning tengah daratan. Anak angin gede sing mengko bakal dadi tengara musibah ning tanah Cirebon. Bagian pilih anak musibah kaya konon. Kula ora peduli bakal tak pertahanakan keturunan dirine sun. Cik kaya konon ngomongnya siraku. Singarane anak titipane Gusti Kang Maha Suci. Ya bener no. Sampean dhewek paham kan ya, paham. Weruh anune. Mulane sing dadi wong tuane wajib. Ya. Sing pertama yang jamin ing keselamatane, sing keping pindo ya nyelametaken ning keuripane. Mulane sampe kapan bae lamun memang tujuane Kakang Elang Bambang pengen numbalakan mukmin kising bakal jadi pengaling-alinge. Oh, jadi sira kising dadi wong tuane ki beli terima no. Jelas beli terima Kakang no. Elang Bambang. Ya. Aja ngaku dulur karo Kakang Elang. Sira ki setitik bareng setitik. Enak bareng enak karo Kakang Elang Bambang ning Cirebon termasuk kerabat keraton Cirebon. Sira dadi pekuncen, Kakang Elang Bambang dadi pekuncen. Ala dene sira yen tindakane kaya mengkonon waktu kien saate no. Aja ngaku dulur ning Kakang Elang Bambang. Sampeyan enake dhewek bae. Aja ngomong enake dhewek bae sirako. Kudu dibuka, kudu dibeber. Kudu dibeber priwe sirako. Sampeyan ngomong ning lebah kiyen. Mangan setitik bareng setitike. Ya. Mangan akeh bareng akehe. Akehe. Apakah kelalen sampeyan bakal anane muludan? Priwe sih? Akeh pengunjung sing kana-kana ngupai sedekah bruk ning sejroning kotak. Ya. Apa maning ana maning teka maning sampeyan wong mau durung manjing ning gedung jimat wis diadang ning ngarepan lawang.
sedekah endi kanggo pemeliharaan barang-barang bedama pusaka sing ana ning gedung jimat ya. Pada mendi duite ora lo keduman kulaku. Sampean makaryana rejeki kaya kono kunyung dilep dewek sampean makaryana. Ya aja ngomong dilep dewek. Jangan kebutuhannya akeh kanggo seranam beranam renene. Aja diut. Anu kakek ngomong ada danuk. Suwe-suwe kejawan tawan bocah. Ya iya. Dikandak danuk ora rapi nama. Kailah. Kailah Bambang. Direbut boy ini. Kang Mas. Hei, ini keting iki. Candak. Awas. Hot. Aja sampai lepas bot. Inggirakan. Inggirakan. Tuli wong tuane kok kondelengaken bayi iki dipateni supaya ditaro ning cedhure nika dupa tempat. Karo karo digletakaken. Ah, Kang Ilang. Ya. Ayo Kang Ilang. Ditung Kang sing eling Kang. Mukmin bakal dipateni. Semburat ketiye mukmin. Angkup penjelaman. Ning gong mukmin. Ditung. Hitungan pintu kameran siji loro telu hoj wis bocah kudu kudu mukmin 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 waduh oh anak baik anak baik oh Rabim. Bela maniga geger anak gong kewalik ge. Ya iya anak. Tapi goper. Gar kok bela maning kelelep sira. Gong ning dhuwuring kalen. Kok Kang Elang. Wani nuding-nuding wani. Senda. Mangga Ki Ageng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana kira-kira apa iki? Waduh ketiwasan Ki Ageng Trusmi. Tiwas. Ning tempat iki tepate ning sajroning gedung jimat. Iya. Wonten kejadian Rajapati. Gusti. Kejadian Rajapati. Nggih, leres. Sapa sing arep dipateni? Sing arep dipateni lamun ora salah anake Ki Danu karo Ki Nyai Tarci sing sebagai pesapon ning gedung jimat. Oh, ya, anake Danu. Nggih. Sing jareku garep nganakna marhabanan arep ngarani anake, anake sing arep diarani mengko diarani mukmin. Nggih. Mati arep dipateni. Nggih. Sing arep mateni sapa? Elang Bang, Bang. Bambang. Nggih. Habis nafsu to kilo haladi. Waduh-waduhne wis nafsu bae kita makan. Wis. Bang. Nun, Kang. Lagi ngolati apa? Boten. Si bola bali-bali ndeluk ki, ndelengna ning esor ki ngolati apa? Lagi pikiran. Pikiran. Beli urusan aku jure, jeg pada rame be. Wah, nyurak ya Pak Kune. Bareng ningkene bae suaranya kayak wayang klitik. Ah, kate masih mending kebandreng daripada sedina romtina. Suaranya kayak ciciringgeng. Aduh, orang mau orang wingi. Ya, ana ning gedung jimat. Hmm. Karo kabe kin kisah apa gini? Kin ke? Iya. Calon. Calon apa? Calon elang. Oh, jadi elang gua anak calon. Anak calone. Iya. Kin ke bocah cemaras. Hmm. Hari nyatanya makin golongan tukang pande, tukang gawe ni pacul, tukang gawe ni ane-ane, tukang gawe ni ya wong. Cemaras ki. Iya. Kawe kor. Cemaras genahe pandhe. Bener. Golongane ki, aja maras bakal duwe masalah sing gedhe. Nah, oh, non kunu Kang.
Berarti sing jemaras iki meluning sampean tujuannya ya. Pengen dadi abdi dalam. Pengen dadi abdi dalam. Daftar elang, daftar elang. Mulia tujuannya. Pengen dadi abdi dalam, ku ngerti beli abdi dalam ku apa? Oh, apa ku abdi dalam? Hari abdi dalam iku siap ngabdi anak ing Kesultanan Carubanagari. Ya konon. Tapi langkah bayarane ya. Bagen. Bagen. Wis kali ngomong bagen. Hey, bagen. Iya bagen. Iya teranak ki. Iya bagen. Aja okay. Pikiran. Iya ri sebenarnya malah mon memang kin ki calon pengen dadi ya. Abdi dalam anak ing Carubanagari. Tekane ki sampean ki salah kenang apa tekane ning jero gedung jimat ya. Orang adep langsung maring sinuwun sesembahan dalam Caruban. Oh, mengkenen kene kan. Riwe. Lamun kakang terus mita, kenapa bisa nekula bringgawa sedulur sing jemaras teka ning kesepuan kelawan Kanjeng Sultan kesepuan yeah. Kinti kaitane karo musibah sing bakal dialami ning tanah wali bumi Cirebon kini kang terus mi musibah nggih kang musibah sing garep dialami ning bumi ning para wali tepate yeah. Ing Carubanagari laras apa iku dadung tali gong suka hati pedot. Oh kang oh delengen kok taline kuporot taline pedot pedot oh. Terus priwen bakal pegot bareng anu cang jare kakang terus mi singawit eyang yuyut Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah Kanjeng Gunung Jati iya peristiwa pedote gong suka hati apakah pernah dialami sawise turun temurun kerabat Kraton Cirebon kayane durung pernah kuno kang durung nah sawise peristiwa tengara pedote dadung tali gong suka hati kulaki maras dadi kulaki jaga-jaga kulaki takon karo wong pinter iya jare wong pinter padan-padan tali gong suka hati beli bakal blaheni iya. Beli bakal oleh upata supata anak putu Cirebon iya. Kudu ditumbal ya kang terus oh ditumbal iki kang tumbalnya karo apa kono tumbalnya karo getih kang getih getih kang tumbalnya kok ya wis kari luru bae getih ake getih mah iki padan-padan getih sing dijaluk getih menusa jabang kelihara jabang sing masih abang iya. Sing umure nembe telung dina tapi wis ditunjuk iwal anaknya pesapon gedung jimat dalam Cirebon danu nanang mukmin sing bakal ketumbal ning gedung jimat Cirebon pun kudu rekayasane sira aduh demi Allah demi Rasulullah kan jare wong pinter kuno jare dukun kuno kula ki ngomong karo kakang ajang gawa-gawa asmane Gusti Allah sampun ah are kula mayawani sumpah jangan kenyataane kaya kono jare wong pinter kan wong pinter Nge. Ngomong karo sampean reh ning sampean takon ning wong pinter mau kula takon iya oh apa sun anune kuno sepoya kudu ditumbal karo getih senang mukmin anake danu pesapun gedung jima pun ku jare wong pinter ngomong mengkonon wong pinter ya ku jare sapa ku jare suara tanpa rupa kan? Suara tanpa rupa tanpa rupa suarane ana suarane ana rupane rupane langka entut berarti oh. Suara tanpa rupa suarane ana rupane langka rupane langka ya bener entutne kan hei kang nun jare suara goib pun ku suara tanpa rupa iya suarane ana suarane langka oh suarane anak rupane langka suarane anak rupane langka berarti entut di suarane mana kan ya rintut sruk priwe muni ora suarane ana ora ya dut iya ana berubah rasane ngambune iya rupane mabuyon sampean ki suarane ana jeneng rupane langka berarti kun ku arane entut nges mambu warung sing ngentut entas bebado ge sampe entuk 10 keting dong asine sak rasane ngambune bayi ya bener ya kak kaya kono ngambune mah kerasa suarane mah wis ngerti kula ngerti pri wis kak ya ngerti suara tanpa rupa ku pitutur goib nah iya wangsit kan sampean percaya ning goib aduh percaya kula apa percaya iya. Aduh sebab are wong mukmin bener kudu percaya karo barang sing goib ya. Nah, iya. Bahwasane ning surat Al-Baqarah gak ana. Nerangaken bahwasane
yen wong mukmin kudu percaya karo barang sing gaib. Nah, tapi pada yang percaya kuwenku sampean kudu bisa mbedakaken antara pitutur sing becik karo pitutur sing ala. Sampean weruh blisi yen manusa ku diciptakaken ku kongkon priwen? Ya kongkon taat, kongkon ya ibadah kang ngestokaken karo apa sing dadi pengajarane. Fama qolatul jinna wal insan illa liya'budun. Ya kan. Ora sekali-kali Gusti Allah nyiptakaken jin lan manusia kecuali kongkon nyembah kelawan jalan ibadah. Bener. Lamun manusa kanggo tumbal jare sampean bener ta beli? Ya beli bener, kan. Temenan bener. Ya temenan. Beli bener temenan. Beli bener, beli bener. Kenang apa dilakoni ning sampean? Ncang surake sing rame. Wow. Kurang rame. Wow. Jenggo. Sapa sing nampang ore bocah kuwen ku ya? Suarane sapa sing mau? Tetok. Tetok. Paingan suarane sember. Tetok. Cok. Jadi kaya konon kono ku yagam. Iya wis berusaha lah sampean ki manusia kan. Ya, sempurnane manusia dibanding karo makhluk sejene ku dipai akal kelawan ya, pikiran. Iya Kang bener. Sejene manusia mah paling dipai akal bae. Ya, dipai naluri bae. Ya, bahkan manusia dipai akal mulane manusia disebut makhluk sing sempurna ya. Supaya bisa mbedakaken endi sing salah, endi sing bener, endi sing mestine dilakoni lan endi sing mestine ditinggalaken. Iya, iya. Bakal kuwen pitutur salah. Kenang apa mesti kudu dilakoni bae ning sampean? Hei Kang, hari kula mawatir kini Kang. Watir. Sebab kula ki pentingane ora kanggo pentingan pribadi, kepentingane kanggo sedulur sing areng Cirebon. Lamun peristiwa kinteng arah gede pedotek dadung tali gong sekati bakal menimpa ning anak putu Cirebon, iki dampake kasepuan, kanoman, keprabonan, bahkan wilayah singkareka pada saperin Cirebon bakal kenang dampaknya yang ada bencana gede nih bumi wali, bumi Cirebon menggono? Iya iya berarti menurut pandangan sampean gong suka hati ini benda sing sakral? Ya benda sing sakral benda sing suci? Sing suci sampean yakin? Yakin sampean percaya? Percaya lamun pegote gong suka hati bakal ana musibah. Ya. Bakal ana bencana terjadi ning caruban nagari. Mangkono. Iya, kan. Lamun sampean percaya karo gong, Gusti Allah di nomer piraken ning sampean. Ya, ora nomer pira-pirakaken yo ngan kula jujur bae wis mari sembayange gak kene Kang. Waduh. Bisane mari sembayang kenang apa? Wis ora kiyem mater dadi elang kanker bae dadi kunci. Wis sekalian bae kula sembayang ya ora ilokan kula ki. Apa maning tekang puasa-puasa, wis beli kula mah. Ya. Mari kula mah wis. Ya kun mah arep mari sembayang ya urusane sampean. Ya iya wis. Iya, arep mari puasa ya urusane sampean. Ah ya karua. Kader mengko lamun sing disiksa ning alam barjaya sampean. Aku tenang apa kula sing repot. Ya iya mulane wis aja melu-melu kan iya. Terus mayang wis urusane kula dhewe. Kuwen ku gonge wis pegot ta durung. Gonge. Gong wis pegot. Wis pegot. Wis pegot. Musibah terjadi beli ning Cirebon. Ya durung, Kang. Durung. Durung. Kenang apa musibah durung terjadi sampean wis arep anakna tumbal. Wati ora Kang, tapak tilas sejarah kula ki. Sejarah gong sekati guru dewek ora kakang terus miku. Bakal ngomong masalah tapak tilas sejarah tentang kronologine gong Sukahati. Iya Kang. Gong Sukahati ku asale sing negeri Keling. Nah, Kelingan. Iya. Sanalika iku negeri Keling pengen memperluas wilayah. Nah. Tekak Minang Seraya ning Caruban Nagari, ya. Sultan dalam Cirebon ngutus Raden Gilab kongkon babat alas Keling. Kelingan ora. Iya. Iya bener. Sawise rampunge babat alas Keling, Raden Gilab dipai hadiah ning Prabu Keling yaiku Raja Somala berbentuk gong sing diarani Gong Sukahati. Oh. Nah, ngapa diarani Gong Sukahati? Ya, karena Prabu Raja Somala pemimpin Keling ikhlas ridho lan sukahati ngupai gong
maring Raden Bilep rehning berjasa kelawan mampu babat alas keling. Iya konon tambah. Di samping kuhun kelawan rasa syukure Raja Somala pemimpin keling mlebu dening ajaran Islam. Nah, nah ning kono ngucap dua kalimat syahadat Raja Somala pemimpin keling dituntun ikrore melalui Raden Bilang. Nah, bener. Sawise pragat ngucap dua kalimat syahadat, syahadat tauhid kelawan syahadat rasul kanggo peresmiane gong sukahati mau ditabu. Der. Iya, Kang. Mulane diarani gong asadatain. Iya, iya. Terus digawa ning Cirebon. Iya, Kang. Nah, setiap panggeden sing ana ning Cirebon setahun sepisan dikumpulakan nganakakan musyawarah tentang perkembangan ajaran Islam sawise bersatu mencapai kata mufakat gong mau ditabu der ya, mulane ya. Diarani gong asadatain karena gong kuwen setiap apa baik peristiwa kudu inget kelawan asadatain isiye dua kalimat syahadat syahadat tauhid kelawan syahadat rasul ya, ya. Anadene gong suka hati pedot lamun sampai terjadi pedot gaya pantes singawit jaman Kanjeng Sinuwun Sunan Gunung Jati sampai tekan sekian Cirebon wis dipagi loro antara Kanoman kelawan Kesepuhan jumlah iki wis ora puluhan tahun mani. Iya Kang, bener. Bahkan arep mencapai ratusan tahun. Iya Kang. Ya pantes karena segala sesuatu sing ana ning dunya iku bersifat panah, suatu ketika bakal rusak. Iya Kang. Apa kang elang? Kang elang bang pak. Sampai kita apa ini? Kayak di bawah nih dia ya. Kang elang. Sadar kang elang. Eli. Sadar apa lesan? Eli kang elang. Eli. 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 Oh, biang biang biang. Hahaha. Oh, biang. Biang biang biang, hahaha, no biang, hahaha, no biang biang, terus mik, terus mik, anggur angguran gawe penghalang isun, beli loro beli telu. Sing awit bengen ki ageng terus iki gawe penghalange isun. Berisik. Jerit-jerit bae. Kopek sampe modho sebelah. Mene. Mong isi. Mene. Mong parek-parek terus iki panas. Orang gelem marek tak udah nih gelem marek tapi ana syaratnya dong. Apa syaratnya? Isin kagak ngomong apa syaratnya? Syaratnya laka maning terus nih apa? Kedoyanan isinku barang si abang-abang. Oh, sing abang-abang weruh beli sampean. Berarti doyane ki bata, remekan gendeng, bener. Iya, kan abang ya. Iya. Duh, biang ece bae. Apa tadi? Sing abang-abangku geti, sulma geti. Oh, berarti sira sing manjing ning garbane elang bang-bang. Ora kapindho gawe sebab isun ora dua pikiran mengkenen orang gawe rekayasa mengkenen mah kaya-kaya kumpli bisa mangan getie manusia apa maning wujudnya jabang bayi duh biang-biang tipu daya muslihat yang para jin sing jahat ya mengadu domba sehingga lamun ora waspada isun terjadi bentrok karo elang bang ya lantaran satuan kia. Gua biang aja satuan. Apa? Ya kira-kira sih ada nomor. Ono nomor. Iya.
sira gelem balikan ning panggonan ira. Ora gelem sira kudu balik ning panggonan ira. Monggo kon balik ning panggonan kuwi sumabe betah. Enak ning kayang kene rame akeh wong lanang akeh wong wadon. Lamun sira ora gelem balik ning panggonan ira. Gulati botol. Siap-siap dianjingaken ning botol. Kaya jaman kiyen kah? Oh, biar dianjingaken ning jero botol. Terus pi pada-pada isun balikan yo janukan terus pi. Jalukan bae. Jaluk apa sirane? Mau ora sida mangan keti kita papa do mangan sontong perong pi. Mangan sontong. Iya. Bohong kudu gagang. Mau garong baskom dirawati ku. Usah jake carang pinadu aja kaken tingkah sira. Sing penting sira muli ing panggonan aja ganggu karo anak putu Cerbon. Duh piang Gusti, yen ugale mengkonon isularkan balik. Duh piang. Beli gelem mene. Mene tak gelatok bani ngukuran. Kaya setan beneran. Melayu abot. Melayu abot. Kaya setan beneran. Sampean mabot setek kegeden. Kegeden apaan ya kuning? Ya. Apa bes yang dirasakan sampean? Iki bisa beli ngwarasakan gini. Waduh beli bisa. Ya gang, aduh, cang gak warasakan gak kaya gini terus nih. Maga gak kaya gang, duh. Beri pun gini. Met kompak. Ah, met kompak. Kompak. Kanggo apa? Kompas sepeda kan? Iya, iya, iya. Di kompak, gak tanya. Aduh, wajar mau konon gini kan? Ya gang. Iku ku, apakah aku? Wis bener kuno. Lalo. Apa kaya gang terus nih? Ireng temen. Ah, aduh, sampean. Ireng iya celanane kuwi. Celana kok sampean siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Sadar, sampean sadar. Ku sadar rupane. Wis eling, Kang Elang. Sing mau ga eling. Ah, pripun sih? Bokat kedek nang Bensari. Bulak balik mani-mani kanceng ning weteng. Dadi maras dhewek. Sampai arep tangi bokat dumbangi. Ya iya. Arep meneng bae melang kedek. Ya Allah, dadi eling sing mau ku. Eling. Nemen ya. Bensari ra dedan. Itu kan. Bakal mula makaya pengen barokah ku aja. Pijer mbebodo wong arep ngantuk, Pak. Ah, ora kaya konon aduh, Kang. Kula ki briges yen kedadeane sampe kaya kene kuwi. Kula ki aduh pikirane kaya mangmung. Aduh, ampun raga, Kang. Ya kedadeane mah suara tanpa rupa kuwi. Nggih, sami-sami. Dalam. Ampun. Aduh. Duh, berarti sadar kok. Ya, Kang. Hujan, sadar pi sampean ku kan? Sadar pun ku pada nyurakin nang apa? Kan? Ah, kena perbuatannya sampean. Perbuatan priwe. Waduh, ya karikin maya bener mau sampean. Aduh, sholat limang waktu tek lakoni. Ya iya. Wekel ibadah kunu priwe-priwe nasi kang iya. Terus pi kunu wong ku pada nyuraki kulah kunu kang. Mangkane ya. Sampean ki aja ngandelaken ibadah sampean getol. Ya, ilmune kan. Sampean dhuwur. Ya. Mulane kula maluwi ngargai ga wong sing beradab tenimbang wong sing berilmu. Ah. Ari wong sing sekedar berilmu, iblis kuluwi dhuwur ilmune tenimbang kita manusia. Astagfirullahalazim. Kang priwe-priwe nek kula ku kedadeane kula ki kaya wong turu nembe kegugah kula ki Kang. Mengkenen kedadeane. Iya Kang priwe ku. Bisane sampean semaput pingsan ing tempat kiyen iki. Ya Kang. Jareh kisah sing ora nyata, ya. Pitutur sing ora nyata, yen gong suka hatiku taline bakale pegot. Pedot ya Kang.
tali gong suka hati ora bakal pegot, sebab lamun pegot nimbulaken bencana musibah kang dahsyat tepate ing bumi caruban nagari. Jare sampah pun kaya kononku. Iya jare pitutur e manusa sing ora seneng lawan anane sampeyan kang Elang. Nah, jadi supaya ajat segot kudu ditumbal, ya. Mung pada-pada ditumbal yaitu karo getihe jabang bayi sing dau masih umur telung dina ku anake kidanu penjaga gedung jimat. Astagfirullahaladzim, gara-gara kakek ngelamun kula kunduka. Hari sejatinya kudu dimet hikmae ya. Ya, Kang, ning peristiwa gong suka hati cegot ditumbal karo getihe bocah sing umur telung dina, dalam arti bayi sing nembe lahir. Hari gong iku monine priwen jare sampean? Ger. Kuwi gong sing gedhe. Lamun gong sing cilik nguk kung nguk kaya anakan ketek bae. Kung ger. Dadi kita dadi manusa iku kudu temekung maring Gusti Allah sing angger, dalam arti sing istiqomah. Hari bokat kula ngukuk kula langsung anu. Ya putri kakang kula pengen guyon jangan. Iya. Ya toli toli barang aja saking bing arti. Iya. Kula ya orang nguk, ya nguk mas. Iya. Dipepet sih ya. Jadi bener ngung jadi nguk nguk. Iya. Tali. Ya kan. Dalam arti tali ku kanggo naleni. Oh iya. Supaya kenceng, supaya erat. Oh. Ning kono wa mayak taksim billahi faqud hudiya illa siratum mustaqim. Ya, ya. Sapa manusane sing gecekan teguh maring tali agamane Gusti Allah, niscaya manusa mau bakal dipaip pituduh dalan sing lurus. Astagfirullahaladzim Kang, ampura sepisan ngene. Nah, kudu ditumbal karo getihe jabang bayi sing masih umure telung dina. Ari getih iku darah. Ari darah iku berarti rah. Ari rah iku berarti sukma atawa batin. Mulane yang manusa urip ning alam dunya antara dohir kelawan batin kudu sehati. Tekad langkah pangucap kira-kira ahad diat dadi sawiji supaya ada dadi wong munafik. Iya iya kan aduh. Ari bayi, ari raing bayi berarti ari bayi kan masih suci. Masih suci kan. Kulu umatin kali duhu umuhu alal fitro. Iya iya. Yen manusa atau bayi sing nembe lahiriku masih suci, okay. Laksana kertas sing masih perlu ditulis. Iya. Lamun kita wong tuane nulis kertas mau tulisane bagus, nih saya perilaku neng bayi bakale bagus. Lamun kita wong tuane didike ora bener, ya. Berarti nulis ya ora bagus. Ya. Nih saya bayi mau kelak dewasa dadi wong sing jahat. Mulane neng semono kira-kira kita dadi wong tua bing-bing anak, kira-kira dadi anak sing saleha. Iku hikmahe mengkono. Krungu sedulur ibu, leres mboten bu. Laras mboten, Pak. Wis, Kang Elang wis percuma, percuma. Sebab maune sampean lagi bisa sadar kabeh bener sampean iki. Aduh, wis aja ngono rakyat paling wis. Wis, ya wis percuma. Hari kaya kono makan kula ki arep sadar, kula ki arep bener-bener kula ki ya jare Kakang Trismi mas supaya bener-bener sing aran ibadah. Iya. Aja kakek nglamun mula sedulur kabeh tulung. Lamun duwe masalah aja kakek nglamun. Ki bukat kaya si badan keranjingan kenang ya mau kah sing arep ngedek weteng kah iya curik sing bulak balik mau kah kok arep takon takon priwe kuno kang bu ning wong beli bener ku sengita beli bu sengit bakal sampean deleng wong beli bener sengit hari sengit ku perbuatan bagus ta blesak bu blesak kenang apa sampean kudu sengit sebenarnya kan dieling akan gongkon bener oh. Ora kudu disengiti bu oh, iya, baru pun mah ya aku senta ora apa-apa nih ngendati yongan kita nih kaya kan kang kula bakal ya introspeksi diri sebenarnya kula sih banget salah yeah. Kula
sengaja kula arep mbenahi kok dianggap kerabat keraton kasepuan kanoman keprabonan anasin dianggap salah kula ampuran nyuwun pituduh lan pituduh resakin kakang Trusmi, kakang Trusmi insyaallah ya kang, mangga kang sesarengan ayo sedulur kabeh balik ning Cemaras kita supaya bener-bener awas aja sampai salah tanggap pedote gong suka hati ya ayo bareng-bareng padokin mah bener gin makin.